Asli. Jangan takin bojo sing eno jaluk disayang, jaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sirahmu matra bisa turu andum tresno bukan temu waktu asale Pak Dik mikir asih Blase gejlok long dino mulerana katur Mas Yanto Pudut le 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 sing setino kanggo sapa sing setino kanggo wong liya yo timpal gejlok sih asli kok terus paiman gejlok kok ditinggal bojone